Lah kok ora roto belas to lek nutuki mu? Woh, ya mare palune koyo sing malu, mangkane ora roto. Lah, nambal nambal bokonge panci. Nambal ya bokonge pura. Teh ndah ne rasane. Go, ri ra umum kok gedhe aku. Emangku pura neng karaokean demek pupu sampe munggah neng semek. Bahaya iki. Kudu diganti kuduan. Demek pupu sampe munggah gunung lawu. Lah ini jelas aman. Soalnya gunungnya wis aktif.